Sampeyan wingi wis geno. Badhe wingi kasusé gara-garane apa? Lho kan kalen. Gara-garane kaleng biskuit dileboni rengginang ya. Sampeyan nang kasus kowe. Kowe nang kasus. Untung tak tulungi nyong. Ora ya aduh. Dikandang karo bebek sampean sisan wis yakin. Mulane aja maning-maning, badhe-badhe gawe kasus penipuan. Ya. Kaleng biskuit didanjingi rempeyek, karo rengginang, wadah rempeyek rengginang. Kowe penipuan, kowe penipuan. Kowe sampean nang pasal kowe ngerti terus-terusna. Wis ora usah bahas. Ke masa lalu wis kliwat ke jaliteng primen karo jelibrang bisa nek kakangnya malah pun luwih terima kasih karo adine kepriben.